Nggih, matur sembah nuwun. Bento linggo sik, Mak. Iya, bento lenggah sik. Ya, Do geger iki do ngopo ya iki? ya alhamdulillah ya, Nduk. Iya. Puji syukur kunjuk ngarsane Gusti Kang Karya Jagat. Iki ketemu meneh ana ing wayangan Celimen warga laras. Iya. Ning iki formate wayangan sewengi kaya adate, Nok. Wayangan sewengi. Dadi ora bubar jam 12. Ora, iki mengko ya bubare ya jam 3. 3 apa 4? Ya jam 6 apa jam 7. Mayang dhewe mengko. Tak tinggal medhun nek arep tekan jam 7. Sing ngendang wis males sing ngendang. Ora apa-apa. Kulinane males kok. Iki persembahan saka kadang-kadang grup PKWL Klasik. PKWL klasik iki apa, Mak? Peduli kasih warga laras. Peduli kasih warga laras. Acarane Iki awak dhewe mangayu bagya ambal warsa grup PKWL Klasik, no. Oh ngono to, Mak. Sing kepira? Ambal warsa ingkang kaping 3. 3. HUT PKWL yang ketiga. Iya. Karo ngiras pantes mangayu bagya Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Iya. Mula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan wonten ngarsanipun ingkang winantu ing pakurmatan utaminipun panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa, Bapak Agus Suparman, Bapak Bambang Sukamto, Ibu Sutari, Bapak Suroso, Ibu Sulastri, Ibu Kris, Mbak Yani, Ibu Silestari, Bapak Nur Hidayat, Bapak Bambang, Bapak Aris Pemalang, Bapak Katiman, ugi keluarga Ibu Menik ingkang sedaya kala wau sami rawuh ing Pendopo Jodipati. Saha ngaturaken gunging panuwun kalian sedaya mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak lan ibu-ibu anggota grup PKWL dene semanten kawigatosanipun kangge kula duage lan utaminipun paguyuban warga laras. Iya, Pak. Tepuk tangan dulu no. Lan iki sing cetha jumbuh karo jenenge ya kuwi peduli kasih warga laras. Iya. Iki pancen nyata terbukti saben-saben ana salah sawijining anggota warga laras sing dilalah lagi nandang kesusahan mesti gage-gage PKWL kuwi peduli nggatekake lan uga paring pisumbang lan maneh no. Piye? Grup PKWL kuwi saben taune mesti kagungan kersa wayangan. Nah iki lho. Grup PKWL kuwi saben taune mesti wayangan. Mesti wayangan. Kuwi mujudake katresnan lan kepedulian karo awake dhewe lan utamane paguyuban warga laras. Mula saka kuwi awak dhewe lan kanca warga laras ngaturake gunging panuwun dene nganti semono kawi gatosane PKWL. Yo. Derek memuji mugi-mugi sedaya anggota PKWL Klasik kaparingan kabagas kawarasan lancar anggenipun sami makarya lumintu rezekinipun guyub rukun lestari langgeng anggenipun sami mangun kekadangan lan pasederekan. Amin. Selamat ulang tahun PKWL Klasik yang ketiga. Wes tepuk tangan kagem PKWL. Yes. Hebat iki. Wis harapanmu apa no kagem PKWL? Harapan semakin guyub rukun, semakin maju, kathah rezekine, sehat bagas waras. Amin. Pokok sedaya kompak saya tambah kompak tambah solid. Amin. Lan doa terbaik wis. Kuwi doa terbaik mencakup semuanya, Mak. Iya, ya, ya.
Iki ujupe wis diaturake. Yo. Ning sadurunge awak dhewe seneng-seneng suka parisuka asung panglipur nyuwun wekdalipun kagem paring panjurung donga kagem swargi Bapak Kisina Nugroho mugi dipun apunten sedaya kalepatanipun dening Gusti Allah sedaya amal kesaenanipun dipun tampi jembar lan padhang kuburipun anut kapitadosanipun kiambak-kiambak ndedonga kula sumanggaaken. Cekap matur sembah nuwun. Kepiye, Pak? Neng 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 nong nong nong. Kibote. Kiborte wis muni, Cik. Saiki wayahe asung panglipur, suka-suka parisuka iki. Ning amprih becike nganu kok nok. Prayogane panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa dipun aturi munggahing pendhapi kene. Yo. Nah, ya monggo nyuwun sepote kanca-kanca. dipun sepoti. Napa le Pak Dik kenapa niki Pak? Oh kula niku gadang wau. Nggih boten namung sekedhik seklimah nyuwun Nggih. pangandikanipun Pak nyuwun dawuh. Oh ngoten nggih matur suwun to nggih. Ya ini enten anu kado sementara kita kasihkan nanti untuk Mbak Ika sama Mbak Anting. Buat suwun jumeneng rumiyin wonten mriki wonten kado menika. Nggih. Soale wingi kok yo bareng apa kencan ngono anggone bebrayan niku teh. Ya. Meneng-meneng kok entuk kado. Sing iki. Yo. Ya Teng yo. Ya nduk Anting. Yo Mbak Anting. Wah, gede. Ya Teng yo. Oh. Niki saya berdiri, Pak. Ulang nggih. Kersane anu nggih. Sami Mbak Ika. Ini ada kado khusus dari Bunda Menik yang ada di Taiwan. Ini khususnya kado teruntuk idola-idola warga Laras kemarin yang lagi untuk menjalin bahtera rumah tangga. Ya tidak ada kado dari Mbak Menik buat Anting. Moga-moga kagem panjenengane Mbak Ika ugi Nduk Anting anggenipun bebrayan tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal dipun paringi omongan. Nah niku nggih ingkang bakal menika. Itu nanti dulu ya niku. Nggih. Dan juga ini Nduk Anting ya, kemarin Nduk Anting belum dapat ini ya. Apa, Pak? Tali asih biasa. PKWL kan selalu begitu, Nduk. Kalau untuk Mbak Ika kemarin Mas Gun sudah dapat tali asih dari PKWL. Untuk hari ini tinggal untuk Nduk Anting kemarin belum dikasih, untuk makanya hari ini saya mewakili dari PKWL Klasik ada tanda tali asih saking sayangnya buat warga Laras. Pokoknya salah satu misalkan ada yang kesusahan akan mendapatkan tali asih maupun yang jadi manten ngono wae. Nggak usah dilihat untuk nominalnya, yang penting ini sebagai tanda kasih sayang dari PKWL Klasik. Ya, monggo menika. Terima kasih sekali untuk seluruh PKWL atas hadiahnya dan juga sawerannya. Bukan, Mas. Tali AC. Tali AC. Ya, juga mengucapkan terima kasih buat Bunda Meni yang ada di mana, Pak?
di Taiwan. Di Taiwan, makasih banyak untuk hadiahnya buat kita berdua. Ya, semoga hadiah ini bisa memberkati rumah tangga kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Moga-moga sampai tekan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Pak Gestunipun, matur sembah nuwun. Betul. Ini masih punya satu yang belum. Apa itu? Tak tunggu-tunggu. Muga-muga enggak cerak judul. Amin. Amin. Gas. Sembah nuwun nggih, Pak. Terus, Kak Ibu. Ini juga ada tanda penghargaan nanti Ki Keter, Wah, terus anak Mas Ki Gading, Alhamdulillah. Genduk Lintang. Wah, ya kalau saya sendiri nggak ngerti ini buket itu apa sih, saya sendiri dari dulu tuh belum pernah namanya buket itu apa, nggak ngerti. Ini dari Bu Meni juga. kula nggih purun. Iya, naik ke sini aja. Ini dulu aja saya kasih ke anak lanang Ki Gadang. Sajane niki teruntuk saya, Putra Dikari dari Bu Meni, tapi saya kasihkan untuk anak lanang Ki Mbak pun Gadang. ngatun to, Pak. Tanda terima kasih dari Bu Meni oleh Gadang. Semangat anggone Matur uri-uri sembah nuwun, wayang Pak. kulit, Matur tetap sembah semangat. nuwun, Iya. Bu Meni. Mas Gading. Ya, ini terutama untuk anak lanang Ki Gading Power Kiris Sino Satputra saking Bu Meni Taiwan le. Inji, Pak. Semangat Matur untuk beberapa apa sinau pedalangan. Inji, matur sembah nuwun. Alhamdulillah laris. Nah, ini sebagai kompresor pokoknya luar biasa warga laras dengan adanya yang satu ini. Pokoknya minta Sudah, lagu dibuatkan lagu Ini pokoknya dia. cepat sekali, 5 menit jadi, 5 naskahnya menit. lagu pun juga jadi. Tanda penghargaan dari Bu Meni. Ya, sami-sami. Nyo iki didum. Ya, ini teruntuk anak wadon sing ayu dhewe. Jaman dhisik nalika tasih sekawan kelas kawan SD sampun bintang tamu nderek ngrawuhi almarhum Pak Sino. Lah siki ayu nika kaya ngene. Iki pikantuk anu, Dok. Saking Bu Meni Taiwan. Kagem panjenengan. Nggih, sregep anggone sinau gladi muga-muga sukses. Amin. Amin. Ya, terima kasih Bapak, terima kasih Ibu Meni dari Taiwan. Semoga sehat Satu selalu. lagi kali. Oh, masih ada. Wah, ini pokoknya luar biasa PKWL setiap ulang tahun sindiannya tetap 10 genap lengkap. Inilah yang ditunggu-tunggu. Ini ada salah satu dari ini ibu-ibu semuanya buat sinden warga laras. Wah, iki Monggo Bude Pras. diwakili artefak. Mbok aja sia-sia kowe iki, Dik. Nggih, mboten. Bude Pras. Tuh, Alah. Apa kesan wae ya semoga wae. Monggo Bu ditampa Bu terus nggih. Nggih, sami-sami. Kado nggawa kado kuwi ya ngono kuwi. Gede kadone malah. Ini sebagai tanda terima kasih ya Bu ya. Pokoknya semangat anggone gula bentah anak lanang, tatah guyub rukun untuk warga laras niku. Matur nuwun. Sami-sami Bu Pras. Keluarga PKWL mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Bu. Amin. Kadonipun ageng kalih kula ageng menika. Lah nggih, lah pripun jenengan malah tambah kisut. Ning ya ora apa-apa. Sami kula sak pantaran menika umure sak pantaran. Sepenting bagas kewarasan nggih. Nggih, amin. Mbak Yu Pasti niku Isuk panjang menika yuswa menika. insyaallah panggih terus mengki wulan ngajeng. Amin nggih, nggih. Kok tahu-tahu ngajeng kok wulan ngajeng. Mboten napa-napa wulan ngajeng. Wah, terusan alhamdulillah. malah alhamdulillah. Sembah nuwun, sembah nuwun. Matur sembah Alhamdulillah. nuwun, Pak. Nah, iki ya awak dhewe ora dhewe no. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, to. Antil. Mbak Lintang Kairo ah iki. Yo Wis ketok menjilo. kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo
diaturi jumeneng sik no. Monggo Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Gading Mas Gadang. Nggih, Sugeng Dalu. Cangi. Nggih Sugeng Dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah mbiyen arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Obat mau obati apa? Oh macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh. Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki ya duet. Ojo Dari Lamis. Tawang dan Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih. Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketemu minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Muga ngaran semen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Nderek ajeng kang pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca Ayo, sik. Oke.
Saking Bu Samijah lali janjine. Lali janjine. Menika Bude Prastiwi. Wah iya kuwi. Gonggongan mengko. Gonggongan. Saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawi jirin mawon. Oh, muga nyawi Nggih. dulu. Nyawi jirin. Nggih. Oh, kali minangkani sik Nggih. mau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru deng nih buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho, Jan. Niki pun ketemu. Karang biyen Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledro kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum yo. dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko aja tresnomu kamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawiti kowe ra ngabari kowe timbang hatiku iki opo sing rasa janji hatiku ra bakal liya nalongso
janji siji bangun Kutulung jangan hatiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji muga tresno iki nyawiji Nggih, sampun. sampun Jan iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini Nggih. tadi Nembe wau latihane Isih bar hangat-hangete. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. cek panas iki Mas ya Nggih. Sik panas bar digodhog kok. wah nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. lah Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ge story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae sing ngono to terus klasik. oh sing klasik Oh, iya, dulu sing klasik apa digomong yen ing kono. tawang yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, iya. Menik Oh nggih nggih niku riyen mboten napa-napa. Ing tawang. Nggih yen ning ini Tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming ya Nggih, Mas live Dari Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih nggih. Nderek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri. Nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji-janjiku eling sumedat ras
Nimas. Urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinek senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip sebentar ya Mas. Sebentar. Iya, mboten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Wes sik disiget sik. lagi softline maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekan dike mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Oh Barsari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Nggih, mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, nggih, moro-moro ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Wah, iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini sayang no. Mbok Rin, mriki lho, Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul.
berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk napa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih karo aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu bareng miku ing angkasa Kang Mas. Sontakon ki pawartamu. Janji sunul hati Terima
Matur nuwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suka numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya. Sik. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak pedah anti. Guyub rukun warga PKWL klasik. Ya, apik. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dengar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak lho. Yo. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apal habis ing Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, ojo lames. Ojo lames. Ojo lames iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum. Nerima apa Mas? Nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen. Kok tak kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah nuwun. Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng. Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, aku siap keplok-keplok iki. oi. Sugeng dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat dile. Nggih. Kok kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL, nggih, Pak? Lah. Ngopi aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Alus apa nih? Saat jeki rabi halus. Saat jeki rabi terus halus. Alus po? Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rumi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih.
ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Kok monggo? Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya, Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep mau gugah sahur. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Monggo. Tak ke sisan no. Iya. Ya. Wis. Apa? Maksud apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Alah. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ketika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Membludak. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, terima Saya kasih sangat untuk senang PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak. untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Kayak iki wong iki kok iki rada meletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, Maria. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho sing ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading ki. Orang wis Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene. Endi? Ora, Ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya Loh. jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Oh lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wisan. brutal iki brutal. Kok medeni kok en. Kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo kok cepet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih. Oh. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi. Ya, wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok Kemarin medrekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya keplese. Oh, Lunyu iya. ya, lunyu. Iya. Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya kan sudah. Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Wiyoga. Oh lama nggak apa-apa. Wes. Ilakannya sewengi konral. Yo. Yo. Ayo, Tin. Monggo. Yo. Asik, asik. Terminal Madiun Ngawi gentolan
nuwun. Mas. Jalan. Matur sembah nuwun. Iya, aku entuk rentalan kipas angin. Ngrental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iku banter tenan ya. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali aku. Nah, HP-ne dibuka. Nah, oke ya iki isian lho. Mau isih ana iki dari Pak Tri di Madiun, saya sudah transfer 200.000 nyuwun tembang yen ing Tawang ana lintang. Wau sampun iki. Sampun. Nggih. Terus niki tetanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun sinom ketoprak duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Waduh. Menawi boten saged diganti Nyidam Sari dari Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Amin. Terus ngapunten Mas kula ganti nggih. Lho, piye iki? Nyuwun sinom gandrung nulodo laku utama Mbak Lintang gandrung kalih Mas Gading. Terus enten malih request tembang kadung tresno yang nembang Mas Gading duet kalih Mbak Lintang dari F3 channel. Oh nggih. Ampun Mas Gadang. Nggih. Nggih. Terus niki tesih enten malih niki selamat ultah PKWL Klasik, semoga jaya selalu berkah barokah. Amin. Amin. Saking Pak Babin Pundong, wah iki ngene Mas Reza pun matur sembah nuwun pun telas niki. Oke. Arep minangkani sing requestan lewat WA apa ki sik? Sik lewat WA mu ki ana apa wae to lali aku andangan ki. Ah, ayo wis. Padha to. Ana ki mau kadung tresno. Terus karo sinom gandrung. Kalih niku sik niku riyen mawon. Niki riyen. Nggih. Endi to mau? Nah, Malah piye to ki? minangkani pamundhutipun Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nggih niku. Nah, iki Mbak Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa katuran Jumeneng. nggih katuran semeneng kalih disepoti ya kanca-kanca. Nggih. Monggo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Cek. Oke, selamat malam Sugeng Dalu, Nggih, Macange Sugeng Yulimbo, Nggih. Mas Gadang, Mas Nggih Gading. sugeng dalu. Nggih, ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional yang merayakan semuanya dari berbagai lini. Di isi Surakarta juga ada acara Nggih. di berbagai macam ini cara merayakannya, termasuk kita bersama PKWL Klasik luar biasa saged merayakan Hari Wayang Nasional wonten Sedayu menika Nggih. dalemipun almarhum Kiseno. Wah, ini aku disuruh apa? Menika minangkani pamundhutipun Ibu Suntari. Ibu Suntari tadi kayaknya mau duet ya. Yang mau duet siapa Bu Suntari? Bu Sri yang mau duet. Oh ya, ini sekalian karena ada salam juga. Tadi tak bacain sekalian menika dari Romo Agustinus Nanang ya yang ada di Bogor. Menika juga nyawer WL 500.000 matur sembah nuwun. Ini titip intensi untuk doa ulang tahun tahbisan ke-7 Romo Agustinus Nanang, juga Romo Dion Manopo, juga Romo Ari Susanto dan Romo Paulus Pera. Nah, ini kita kirim sekalian lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Nggih. Nggih, sambil-sambil aku juga membacakan apa?
salam-salam. Oke. Selain kita punya PKWL klasik yang mencintai warga laras demikian rupa, Rumien juga pecinta warga laras itu ada PWKS, ada Sobat Ngebiar Indonesia. Ini dari Sobat Ngebiar juga ada titipan, udah kirim-kirim buat ibu-ibu sinden, juga sedikit buat Yogo, nanti biar dibagi dari Sobat Ngebiar Indonesia Pak Listianto sembah nuwun. Nanti kita kirimkan lagu juga sama yang lama banget nggak ketemu Pak Tristianto di Klaten. Ya mungkin sekarang di Jakarta ya Pak Tristianto itu dulu biasanya sama Pak Tumiono itu juga selalu jadi sahabat kita saat Selimen. Juga sebelumnya dulu juga selalu support Pak Tristianto, minta lagu Bajing Loncat nanti Mbak Ayu Purwalestari sudah ngirim 1 juta. Terima kasih Pak Tris. Matur sembah nuwun. Mengke dipinanggani. Wah ini aku seneng. Lek keplok-keplok ibu sing tenanan ini luar biasa. PKWN ternyata mempersatukan penggemar lama dan penggemar baru gitu loh. Yang generasi baru Gen Z terus yang baru-baru nonton walaupun sekarang yang masih nonton Bapak almarhum Pak Seno menikmati yang tahun 2018 2019 juga banyak. Jadi ini kita rangkul bersama penggemar-penggemar beliau, juga penggemar Mas Gading dan Mas Gadang. Nggih niki kita haturkan hidup ini adalah kesempatan ya Bu. Ya, ini adalah napa nggih salah satu semboyan PKWL juga nggih niki. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Kita masih bisa berbagi, ada kesempatan untuk berbagi PKWL. Ya, berbagi itulah, berbagi kasih, tali kasih ya, Mas Gading, Mas Gadang dan semua anggota PKWL. Yang harus digarisi kasihnya itu ya. Kasih, kita berbagi kasih. Jadi kepeduliannya juga kasihnya dari penggemar juga para seniman yang ada di atas panggung. Derek belajar ya Pak. Siap monggo Bu nggih, bareng-bareng nggih. Nggih, ini sudah diaturkan. Ya, nanti disusulkan kalau yang buat Sobat Ngebiar lagunya Pawelingku ya. Boleh nanti, boleh terserah nanti monggo Mas Dalang berdua sebagai moderator atau pengatur acara Derek. Siap. Oke, kula nggih manut sing luwih tuwa. Apa? Kula nggih manut sing luwih tuwa. Oh, lah ya berarti Mak Cange piye Mak Cange? Mak Cange. Nggih dipun pinangkani langsung mau Mbak. Langsung mawon nggih. Oh nggih Pawelingku nggih. Nggih. Nggih menika. Nanti disambung jenang gula versi dangdut. Anteng maju teng. Perwakilan ini tanda terima kasih dari sinden-sinden ya. Ayo Mbak Antil. Buat Sobat Ngebiar Indonesia. Jadi ini sangune nggo sinden tapi yo sinden udah merembuk di grup nanti kita tetap memberi buat Kas Yogo gitu. Oh, sinden ki baik hati. Baik hati. Buketmu kuwi Kas. Buketnya doa. Tak go arul kok. Piye-piye tetep ono. Aku tak lebokke Kas. Engko. Kas. Ayo teng. Kas. Lah yo, ora apa-apa Mas saya. Nanti ikut ya jenang gula naik ya. Oke. Spesial buat Sobat Ngebiar Indonesia. Menika juga habis berulang tahun kemarin 25 Oktober. Celok dari sini aja ya. Kang
aja nanti masuk Jenang Gulo versi dangdut. Nggih. Oh nggih, Mbak. Kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Tatin. Orang ngupil wae. Oh, senengane om. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko nanti ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sih do berdua, nanti berat sebelah aku. Ini sini, sini loh. Oh ini sama Mbak Tatin juga nggak? Iya, Oh, sama iya. Ayo Mbak Tatin. Ayo Mbak Tatin ya. Ayo Ben, Ben nak kete. Bareng ya? Bareng. Hitungi. Piye malah roki? Ayo. Matur. Mbak Tatin ampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Kenapa? Minangkani pamundutan saking Saya tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung Tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, liyane. Liane apa? Liyane mau Ya gak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pokoknya sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ya ono iku. Ono. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, mriki Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Ah. Oh iya ya lanang wedok ya. Oh, kudune lanang wedok Kuwi iki. lanang wedok ya. Oh, Apa Anu. mau ana lali
janjine sama Bu Pras. lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini dilintuni mawon. Mbak Tatim. Sama Bu Pras enggak? Iya, oh iya. Mboten napa-napa. Ayo Bu E. Ayo Bu E. Nyambut gawe Bu E. Ini podo-podo le atos lho. Alon-alon. Alon-alon rasa melumpat. Alon-alon. Mat bleh-bleh mat bleh-bleh dilangkai wae. Ini mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah. Iso ora. Lali to Bu. Coba. Nah. Nek sing menyet wong tua kok angel ya uripe. Heeh. Ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Emoh. Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Orisa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Nggih menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging mboten saged rawuh. Nggih. Matur nuwun Bu Samijah Nuwun menika Bu. sampun kula pinangkali. Nggih pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo semuanya. Bu Kristin menawi badhe joget. Oh, Siapa yang mau joget lagi? monggo. Oh. Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Kowe mbok ora ngono kuwi to, Deng, Gading. Ora ya aku. Aja ngono kuwi marengi sini-sini. Nggih, Monggo Bu. karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo Bu. Mboten. Oh, Pun mboten sah. Nggih monggo Mas. Nggih, monggo. lali janjine Boten sak. kagem Ibu Samijah. Seundak-undakan ya.
Ya jebul ya tetep entuk saweran. Kas kudune nek saweran iki mlebu kas. Kas. Kabeh kas pokoke. Oh, saiki iso napa mau? Bajing loncat. Bajing loncat nggih, bajing loncat riyen. Mbak Ayu bajing loncat. Nah, Nggih. Dedek Ayu. Dedek. Sugeng dalu Mbak Ayu. Dalu. Sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang. Nggih. Nggih. Pripun? Pripun lang mboten Menika minangkani pamundutan. Nggih, minangkani pamundutan. Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih, saking sinten? WA-mu ki mau. Saka ngonamu. Pak Tristianto. Nah, Pak Tristianto. Aku kleru. Kene ra enek kok. Mbak Elisa mau ki. Wah, iya berarti. Nggih. Ya sakderenge kula mengucapkan Nggih. selamat ulang tahun untuk PKWL. Terima kasih untuk dukungan moral dan material. Pokoknya terbaik buat panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sampun? Sampun. Nggih. Iki aku dhewe tenan iki. Amang Kowe lah bajing loncat ki Lah iki dhewe. iki sak suwene do nembang ki sapa ya? Aku ngejak sapa ya? Kowe ya, Mbak. Kowe dhewe ngono. Lah bajing loncat ki biasane dhewe kok. Piye ngono jare aku sing nembang kok goleke nggawa yoga. Lah arep ngejak sapa? goleke go yoga. Aku sing nembang sing entuk yoga. Lah ya aku piye? Hah, apike ngejak yoga apa ya? Ngono kuwi apik. Ngejak sing ngendang. Aja ndak saya remuk. Kuwi apik sik tenan sing ngendang ki apik tenan. Kon ngibing. Mau wis WA kowe. WA piye? Engko sampean sing joget ya Bu, sing embang ya Bu, aku sing joget. Lah toh. Cocok. Tenan kuwi berarti cocok. Go hiburan. Ayo. Hiburan. Aku yo nyambut gawe ngono sing entuk sawer lho. Dumdil. Ayo di spoti. Gupak gu. Harus bekerja sama. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Ayo. Gupak gu. Gupak. Spotnya apik banget ya. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Alah ya ampun. Toh. Apik. Ngono arep omongan kowe ora update. Nguripke mek ora iso. Nguripke mek kowe ora iso. Menguripke mek kok dadak karo anting wong aku yo. Oh, Ora nek kuwi lha sing gawe anting. Oh, wis kesalahan iki wis. Ora kuwi sik tak urus mosik. Do apa ki mau jenenge Lah spote. ngecek mek kok ces. Urung wiwit kok wis remuk tadi. Iki mau do apik-apik ana sik Bali, Pak sik Bali terus ana sik ora ngira bareng aku lho. Piye kurang piye spote kurang piye? Arep pengen sing Bali apa piye? Oh. Modern. Gupaku. Gupak. Wis Gupaku. Gu. esen aku. Esen. Lah ngopo kok isin? Sugeng dalu Mbak Ayu. Wah, Isin mergo gupak kuwi mau lho. Apa nek ning kene sugeng dalu. Kok terus sugeng dalu? Nek ning omah ndi kopine? Aku ora tau gaweke kok. Aleman. Lah ya sing ngombe kono ya gawe dhewe. Ya kewajibane wong wedoke ngono kuwi. Mula anggere jagongan ke istri yang akan menjadi bidadari di surga adalah siji istri yang selalu menemani suami saat duduk.
menamani makan. Ngono kuwi contone kuwi. Kok Ngapa ngodo keploki ngapa? Wis Ben. rasa melu-melu. Apa? Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah men gayeng. Kopi anggepe bojo kopi. Apa? Apa Om? Kira ya ora ngerti seleramu to, Pak E. Lah wong urip wis 10 tahun kok ora ngerti selerane iki. Kowe iki wae. Wis kok gaweke wedang uwuh. Ayo wedang uwuh. Heeh, seroke mburi omah kae. Elek to. Wis gerek nyanyi. Apa susu? Ah suruh semene kok. Wis Jelek. jos. Hah? Jelek to? Lah ya. Jare jeleh kopi jeleh. Kopi jelek. Susu. Gendalu Pak Dikari, Pak Gendalu. Gus, Wah. Wah jantan bapak-bapak ibu-ibu dangu mboten pinanggih nggih. Alah bahasa. Kangen kula. Alah. Nggih 1 tahun nggih Pak. Edian. Kas. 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 Wah. Kas. Kas. Masuk kas to. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Kas. Saya kita dilimpoke kas iki, Gus. Kas. Kas lho. Ki Oh. akeh. Engko ki ora mlebu kas ae iki kase iki. Timbang kok digruduk uyoga. Wah, iki wis mengarep blet 50 ya mengameng nyawa to. Wis saiki nggo aku. Kas kuwi iki. Engko tak keke engko. Kake sapa? Stop. Iya. Kok kekke aku wae. Kayak nembang. Suami yang baik iki dikeke. Lah iya. Ra aku lagi ora apik. Jare suami pengen masuk surga iki harus mengayani istri. Ngayani ora ajaran apa kira. Salah. Manuk iki kejaba saka mabur iso apa? Apa? Apa ayo? Manuk liyane mabur iso apa? Heeh. Apa? Manuk dislentik. Ora. Ngawur. Oh, lah berarti sok diselendiki. Mesti tahu kelakon. Dicekel. Ora iso. Lah apa? Sah. Manuk Kecuali iso mabur. Heeh. Manuk iso ngadeg. Iya. Wis to aku arep ben kaya cak percil ya. Ngopo ae? Ben nembangku Wis jo klidik e wis. salah isin aku. Ya ora. Sepinten Pak Getih? Bawane Om Keswan bawane. Ora iso Mas. Sithik-sithik Om. Pak Geter mau oleh bingkisan bukas ya. Iki lho aku ya oleh iki. Iki kas. Oh, Pokoke Lah saiki kono kas. pengen entuk bingkisan apa piye? Nek lak kuwi mau dudu saweran. Hah? Itu kan penghargaan. Oh, penghargaan ya khusus dadi Mbak mlebu. Ika, Mbak Iki Anting. mau Oleh mergo rabi ya. Kowe pengen aku oleh bingkisan ra. Nah. Pengen ku bingkisanku peken wis. Nek ninggal ndas. Mesti karo sing mau bengi ning story kuwi to. Apa? Sing mau bengi diupload story kuwi to. Ora. Aduh. Mau bengi mayang kok ora ngejak aku. Lah kuwi. Wis Ora ben. percaya apa piye? Mergane ning kono ki sing joget-joget ki wah. Ora masak. Mergane ngopo? Mergane mau bengi rak warga larasi pentas. Wo. Singo-singo residen. Oh. Singo-singo ning warga laras. Gunung Diartekke. Wis udah ngerti artine. Wis to diartekke. Diartekke. Kowe ra jeleh apa? Ora. Wah edan kok. nek mbiyen rak Pak Desiono iki sing nerjemahke. Ora pisanane Pak Seno Suwardi. Heeh. Terus Pak Desiono. Almarhum. Heeh. Saiki gendena. Rasa. Aja ya, tak uwet-uwet ae. Tau cah baguse kok ngene ya. Ora ana tunggale. Calon. Apa kok tekan kono banget. Ya gak wis, gunung. Gunung
Apa Gunung Galunggung? Ayo jenenge ana Gunung Galunggung. Oh iya. Sing terletak ning Jawa Timur. Jawa Barat. Oh, Jawa Ngono wae kleru. Kok basane Sunda kok Jawa Timur. Woh. Iya. Jawa Barat. Kuwi lho genah terletak ning Kapungkur. Kapungkur ki nang burine. Dadi Oh, ngono. Zaman Gunung Galunggung Heeh. kala biyen. Heeh. Kepungkur. Oh. Gunung. Gununge ana loro, Mas. Heeh, ana loro. Gunung Galunggung. Gedene padha apa ora? Ya gumantung. Oh. Kok gumantung piye? Ya nyok, ya ora gunung Delik apa ora? Gumantung apa? Ana loro. Ketinggiane iki beda. Ketinggane MP apa HL apa? MDPL. Oh alah. MDPL. MDPL. Oh. Ketinggian gunungnya MDPL. MBHL ngawur. Berane sapa? Anting Oh, kerep munggah gunung kok mesti ora apal. MDPL. MDPL. Kepanjangane. Kepanjangane Heeh, kepanjangannya MDPL ki apa? M Mari. Apa? Mari. Mari. Heeh. Terus. D. D. Mari Dolan. Mari dolan. Oh. MD. P. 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 Mari dolan pendakian. Oh. Pegunungan ya iso. Oh, pegunungan. L. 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 Lihat-lihat dong. Oh iya, heeh. Wis ben. Semadan ketunjang. Nunjang dusun Sumedang. Nunjang. Yen tak Galunggung ki rak tau meletus to. Tahu apa sing gede banget? Wah, kuwi apa kuwi? Apa? Tahu bulat, Tu. tahu pom, Tu. tahu kripsi. Crispy. Kuliah apa kripsi? Tahu kok kripsi? Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Aku self kleru terus kripsi. Mau Crispy. MDHL. Tahu crispy. Udu. Ya maklum karang orang tua ki nyok kleru. Crispy. Heeh. Kripsi. Tuh, lah apa? Tahu apa? Tahu isi Sumedang. Tahu ngonangi urung. Tahu isi Sumedang. Heeh. Urung, Mas. Urung tahu ngonangi. Urung. Sesuk tak jak golek. Golek. Nanti nang SMKI. Oh, awe. Kok dodolan tahu apa piye kono iki? Ora kuliah sekolah, Mbak. Ya tahune kripsi iki. Grasu kripsi. Crispy kleru terus. Talaga. Apa guyu? Ora. Telaga apa? Talaga. Telaga iki danau. Oh. Sukawayana. Sakawananya. Soka. Kok dibenake sikik tutuke iki? Sokawayana. Sukawayana. Kuwi istilahnya papat kiblat 5 pancer. Wow. Wah jero iki makro iki. Iya. Jero iki. Tegese. Soka iki soko. Soka ki nang Soka tengah. iki gendeng. Warnanya, Wayana. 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 Wayana ki apa? Wawetan. Heeh. Ya. Ya kulon. Nah, Kidul. Lor. Dadi tak papat kiblat 5 pancer soko. Heeh. Iya. Oh iya. Beda. Heeh. Rembecik. Kuwi apa kuwi? Kuwi barudan. Heeh. Lek barusan apa? Becek. Oh. Rembecik. Becek. Becek. Rembecik. Apa nek becek iki kudu barudan? Lah, Wah, ya toh. Lambene elek iki senengane. Dalan kae lho. Oh, Jeblok. kuwi lho dalan. Jeblok. Jeblok heeh. Bocah ora ngerti apa-apa ngono. Wis nonton iki. Gitu. Sinau sithik, sinau kei dhuwit. Hah? Tak kon Kok sinau senang kei kayak dhuwit. duit piye? Wis tak penting nembang kok. Di tengah gua. Dadi
rembecik jeblok-jeblok ning jero guwa nang tengah. Lah po ning gua ki becek apa piye? Nang guwa cerme kae ana kaline dadi becek. Tau mbok jak rono to. Ki prihatin ki nggo prihatin kono ki ana guwa dalang guwa sinden. Oh, kowe iki ngelih sedolo nangis kok. Oh. Ya aku tak sangu sego saka omah. Prihatin kok sangu sego kok Saroja Kusuma. Sangu kuwaci. Ya ora apa-apa. Kompak lho awake dhewe sini ya. Ora tau ono sing ngundang ya. Ono. Ya urung wae. Oh. Sesuk. Iya. Nah, toh. Tenan to. Oi mah, wis do mati kabeh. Kok contone kok wis do. Jarene ditambalke kuwi untune. Ora dibales lho. Apane? Kowe Mbah Ketor aja dibales. Aja. Kualat. Aku sing ngalami soalnya. Nenek, aku ora kualat to. Coba. Lah kok iso? Hah? Coba. Apane? Coba nek jare ra Lah kok ora kualat. kualat ki ngopo? Lah ya lek geter aku ora ya nunggal sak peguruan to. Padha-padha merguru nanggone Tahu skripsi ki mau. ora. Meguru nandi? Nanggone Rama Bargawa. Wuh. Koncone Durna iki. Wah, kalau Durna aku Bisma. Durna Bisma. Wis Junjungan. Kuwi apa kuwi mau? Junjungan. junjungan iki dijunjung. Oh. Iya. Dijunjung, junjungan, nah dijunjung. Oh iya. Junjungan iki carane kuwi lho. Apa Lah junjungan? hubungane karo gua. Kuat ora njunjung ki? Lah ya nek mlebu gua dijunjung. Kowe Aku mbok junjung ngono. Sa- Junjung sapa? Soale nang gua rak becek to, dadi kowe tak junjung. Lah apa kuat apa piye? Ya ora nek kowe ora. Engko nek aku ngomong jujur kowe nesu, junjungan wis. Yo. Mati muni. Wah. kok karo napuk. Jane enek dendam pribadi asli. Dendam. Angel dijak dendam. Kok kan alasan. KDRK. Apa kuwi? KDRK ya apa? Kekerasan Apa? dalam rumah keisban. Kowe kok ora aku jangkar to? Piye? Mbok Om, Oh, ya. si Om. Si Om. Om geter. Yo. Ulah pundung tudis sungkurulan sungkan. Ulan. Apa kuwi mau? Ayo tegese apa? Ulan pudung. Heeh. Ulan. Ulan ki kancane Ulan Jamilah bareng kae. Ci nego. Ben. Mumet merasakno dhewe. Ya terus. Wis lah urung sida diartekke kok. Urung sida. Sesuk tak golek nang kamus iki, Mas. Yo. Wis. Teyang tarim tarim Wah, edian. Waduh, mau bengi ngendang tarim Wah. Wah. Empumpune Bantul, Mas, Jogja. Pumpu. ahlinya ahli Ahlinya ahli, Intinya inti. intinya inti. apa? Masih ada inti lagi ya. Apa? Ya wes kuwi. Tarima ragamayana ngancik Ngancik. Ngancik. Meneh. ngancik Ngancik meneh. Pindho. ngancik Ping telu ning ngancik. Imbuh Ping meneh. telu. di negara hati Su
Mbok sesuk nek dandel iki andeng-andenge direng. Lah ngopo? Ben ketok manis ngono lho andeng-andeng ngene iki ora ditablek pupur. Ya ora apa-apa ta ya. Kaya Bu Surni. Oh, sing wis ra ono meneh. Oh ya aku kok ya cepet. Ujan kok medeni to. Oh, contoh watmu kok sing wis ra ono. Ya mangga, Mas. Kula joget iki. Ora yang-jangan wae. Nah. Iki balik kipas angin. Oh. Arep piye? Ora. Kipas Kuwi angin lho Mas ning. aku mbok tukokno kipas angin. Ah, kuwi. Lintang kuwi lho. Ah wong nang omah, amen kipas angin cilik nang omah sing gedhe wae ora tau tanggo kok. Lah ya masa. Lah men cilik kok karo nggawa kipas angin. Lah nek awak semono to kae kipas angin sik atau kipas apane ngene? Lah ya apa raine? Emeng ra itu aku liya-liyane sumo. Lah ya rak kuwi gak iso dilebokke. Leboke ilang kok. Wis angel. Monggo. Monggo Mas. Iki joget iki. Iya. Oke. Ngapa ngeleh apa piye? Hah? Pos. Pos Pos. gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicontoh rak kuwi ya ta. Oh karepku nyontone angel tenan lho. Lah yo nyontoh apik ki angel tenan kok. Ayo Pak Dita sing apik. Wis nyontoh elek penak tenan. Lah iya. Untuk Nyontoh pindah. barang elek ki penak, nyontoh barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh malah arep. Weh, yo gek mah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing lunjah, bajing lunjah, kastanan. Aduh. Sarasan hati.
Matur nuwun. Matur Pak, nuwun sama Pak Mbak Mbak Ayu. Pak Tristianto. Nggih. Nah, mungkin-mungkin ta. Kesel. Jenenge wong joget ora nembang iki lho. Lah iya nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, Mbak Nun Om. Ayo nok, iki Ngopo? ngelingi wekdal wis setengah setunggal. Iya iya iya. Sopire. Sopire. Bar nyakil iki, Pak. Nggih. Mbacutke laku. Bacutke laku iki. Minangkane pamundutan kok dibacutke Goro. nggon goro-goro. Nggih. Yen kladuke Skorna mundhak bakal koncatan kaprait naning batin ya, Nduk. Iya. Saiki, Mak. Heeh. Ya ayo tak derekke.